motivasi kok. Yakin. Solasene masjid ki sapa Mas Samu? Jenengan? Ya sampean. MP3. Ngono kuwi jenenge sombong. Ora kok. Aku ketemu jenengane menjadi terinspirasi. Kok iso inspirasi? Berkarya menghidupkan suasana. Wong urip aja lali saka sakan parane. Marang Gusti Allah kudu eling sakan parane aja lali. Gusti Allah eling sakan parane aja lali. Aja ndangak terus ya aja ndiluk terus. Kudu eling sakan parane. Parang kok medhot. Alah rek iki riyen aku jenengan kan yo kok ngono. Pabrik Pak Yoyo pabrik. Penggilingan. Duet. Monggo dipun aturaken menika Lintang Asmara. Nggih. Pamuput saking Pak Supari. Jejer sing ngendar aku dadi nakal. Monggo. Nggih. Ya ta, dados diaturake Lintang Asmara. Yo. Yo, mama nem ayo. Ayo yo yo. Setiaku datang anduwen